ปล่อยซ้อเว้ยปล่อยซ้อเว้ยอ๋อเมันก็มาลาทีบ่ามาลากูสิงเรปอดอีโอปอวาอุนเน่นักเล่นเกมเนี่ยเป็นงงอะไรแล้วพี่สิเดินปะพี่ตัวร่าบุญอะมั้งมันก็ชอบกระเจาะPacarmu wong ndi di? Cewek ngendi di pacarmu? Jari iwi-iwi. Iwi-iwi ae. Lah iya nara iwi-iwi. Nyaret, Mbah. Iki lho kon ngewangi Mas Sungadi. Yo uno u le u. Are bolone are Mbah sampe Mbah. Hehehehe gak poso Mas Sungadi pasal lagi ya di alorah raga di alorah raga ya di mau lari lari ya sama iwi-iwi ngendi ya di Mas, oh ape? Mbah, Sungadi bareng, Mbah. Ora kuat dari ti.
Tapi iya ya. Itu Mas. Ri. Masih ini kamu aman.